Monggo sing jajal mesti rugi. Wah, dan dikerubut papat aku. Sing sebelah kono juga nyate ngene. Aku yang melu ngene. Niki saking pundi, Bu? Saking Tegalrejo. Wah, Tegalrejo. Ingkang pundi rencange? Pojok riko. Wah, Kan Bu Siti Robiah. wah, belok. Nganti susukan. Tuh, waduh. Saking Serontaan. Serontaan. Nggih. Waduh. Ya. Jokinge tak yo bingung iki nek ngene. Paling ngedak kene pancene. Saking Serontaan. Rencange sing pundi Serontaan? Wah. Dewe jogetane paling. Nggih matur nuwun monggo. Nggih. Nah ini kan anak kula teng mriki. Bali iso diamper cowok tenan. Ora kok dengaran ketap-ketip. Aku lagi galau ya. Kok caci lek kok galau, sing galau ki ben bapakne mikirke sing nang kene iki mau ora apa. Kok caci lek kok galau. Asli malah galau ngono apa? Ya ora perlu mikir galau nek caci lek iki. Pokoknya lagunya serius ya lho. Piye? Cah cilik juga manusia. Punya hati ngono kuwi wah. Kan iki lagune serius ki rocker juga manusia ngono. Ane ra durunge dadi rocker lah ya cah cilik to. Ibu-ibu ki seneng nek aku elelan kalah iki. Ora kok galau ki ngopo? Ha mikirke jeneng kuwi lho, Pak. Lho kan jeneng kok tak pikir lho. Jenengmu iki sapik to? Plentrong Kobong. Wil. Plentrong Kobong anake Srundeng Gosong. Wis apik. Plentrong Kobong anake Srundeng Gosong, kancane Bagong. Senengane golek bosong. Ora wis apik lho jenenge. Kowe ora ngerti maknane iki, maknane apik banget sing jenenge Plentrong kuwi ibarate iki menerangi dalam kegelapan. Apa jenengku diganti, Pak? Ah diganti sapa? Kristiadi. Among aku nek tak njaluk jeneng kok Kristiadi kuwi jeneng pasaran. Yo, Aku ning ngarepan kono kepethuk jenenge Kristiadi, ning kono pethuk Kristiadi. Liyane. yo Supranyoto. Nek Supranyoto ki dadak nambahi brewok mengko. Begawan. Nganu wae tak jenengi wong wae piye? Wah, jenenge kowe kuwi. Wis apik-apik jenenge ngono kok dadak ganti, ora usah ganti jenenge. Kowe ki wis kowe ki biyen jenengmu saurunge Plentrong ki maune tak jenengi. Ket mau sak teleteng lho, ket mau lho. Telepon. Tak telepon tak SMS ya jebol. SMS wah jan. Mas, anakmu tambah panas lho si Plenting. Padha ngece karang sik gede Plentrong sing gede, sing cilik Plenting. Ampun tekon liyane. Iki kepiye ae mbok yo lek diterke to ning rumah Ayo. sakit. Waduh, ha anu e. Kok tak teke nggo picike. Pite karo ana rodane, Mas. Kok tak tambahke tak jukuk-jukuk e. Kae kok selek ngene iki kepiye? Anu Kok apa ya? yo usahane endi to Mas sileke endi numpak taksi yo ora ndedet. Mesti ra ndedet to yo, An. Ablas. Anu bae, gilih motor Mas Dalijo wae. Mas Dalijo motor teh. Oh, les. Mas Dalijo. Ayo, Mas. Kok tunggu kene wae lho. Iki ngopo kok bali menel lho. Kono kebak penonton rasane. Kabur. Ya ya bareng-bareng bae kok lek. Langsung berangkat, bae. Oh, yo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Les.